ยะเดือนโนปอก็rame-rame เดือนโนปอ ini มุ่งสิจะเปียการเปียตักเดียเตลดัสมูโกเลอโปโกเลอแมนโกเลอแมนแมนแกลุงงาเรตcuma gunungnya sana kono apa dolongi karo gunungnya iki gunungnya apa-apa kancane sedulur kabeh cuma ado luwe sing ado luwe kok men luwe tiba do tak babak sing sabar-sabar nek mengkone kok malah tak babak kabeh tak jodo aja kaya ngono aja kaya ngono ora kaya ngono karo gunungnya gunungnya iki lho gunungnya sana wetan sile iki sila-sila piye kabeh iki Jangan nanti dia kan. Ora sah ora tak babak. Oh, aja aja sik. Eh nopo kowe wong ngendi? Kowe wong ngendi? Kok arek ngurusi aku? Aku itu gale nang kono kabeh. Ganti nyamari. Pawanan aku malah iki. Opo jo? Iki pusaka ku iki. Iki to. Ayo. Iki saka gorbah nek kono. Kowe mangan se kok. Ora semua aja digotek-gotek iso ngono. Tangan nang iki kowe nolak kowe. Yo. Ya tak pake disono. Ya sabar-sabar. Arep mangan kok tete, Arpan. Kurekan. Panganan di wadah-wadahi rambut jaji. Marai penyakit. Jalan.